Bumi panas, gunung njeblug, langit kobar dening geni nafsuning manungsa. Rina wengi kisruh giduh akeh wong pinter sing padha keblinger. Rebut bener nanging ora ana sing bener. Agama ditunggangi nafsune wong sing duwe pamrih. Wong sugih ngilmu mung sesongaran. Golek pangalembana pintere mung kanggo minteri bangsane dhewe. Sentana Praja ndeder watak nista, budine candala, ora mendha ning malah sangsaya andadra. Udan tangis banjir loh, 10 tahun negara nyandung utang sak gunung. Kawulane padha bingung, pejabate malah padha golek untung. Mbegegeg ugeg-ugeg sadulita, hemel hemel lae lae. Ndara kula Raden Arjuna sampun sakwetawis dangu anggen kula mas paosaken ndika Raden Ndara Dananjaya ingkang semunipun kesrimpet ing reh raos rudatin. Gus, lelakon niku adile mung dilakoni, panandang adile mung disandang. Yen sampeyan mung tansah ngresah lan anggresula, tegese Raden Arjuna maido marang adiling kodrat. Kamangka kodrat niku sing gawe ora ana liya Gusti ingkang murbeng jagat. Kakang Semar Badranaya Arjuna wis jinejer ana ing madyapada iki dikodratake dadi satriya. Dadi satriya ingkang darbe kewajiban melu ngreksa marang katentreman lan karaharjaning bumi Ngamarta. Nanging ya gene ri palungguhan iki negara Ngamarta sing kawentar tentrem malih dadi tintrim. Ngamarta biyen negara sing kondang ning saiki malah kebak ing panandang. Yen para kawula dasih padha nangis njerit rereyongan. Iki dudu salahe sapa-sapa, nanging iki lupute para sentana praja ya kalebu Janaka iki Kyai Semar. Halugon laguning lekas logita lena tinggi dung kadung kadareng among ong memangun manah rahayu hayuwana tan agolong gumolong manadukara ong. Nyuwun sewu nggih Ndara. Mesti kemawon paduka mboten kekilapan. Laguning jagat menika cakra manggilingan kahanan silih gumanti. Tentrem menika mboten langgeng. Tentrem menika mboten langgeng ketitik kahanan ingkang dumadi wonten ing bumi Ngamarta ing ripalungguhan sakmangke. Perkara negara sampeyan negara Ngamarta ingkang kebak ing rasa panandhang para kawula ingkang gesangipun sarwa kecingkrangan. Awit dayane jaman sing saya sepuh, donyane sing saya rapuh niki. Mbok menawi sampun dados keparengipun Gusti sebab nyuwun sewu nggih Gus. Carane pangeran tresnani marang umate niku ora kok apa wae sing dadi penjaluke dituruti niku mboten, ning malah tansah dianakake wujuding pendadaran utawi ujian. Contoh rasuling Gusti utusaning pangeran nika. Rasul niku rak klebu umate pangeran sing ditresnani. Ning cobi sampeyan teliti. Pundi utusaning pangeran sing mulus kepenak sugengipun niku pundi? Rak mboten wonten to, Den. Anane rina kelawan wengi mung katimbrung ing pacoban, katimbrung ing panggoda kang sarta pangrencana. Merga niku tandha asihe Gusti marang titahe, tandha asihe Gusti marang umate. Guru kok tresna karo murite, ora kok njur murite diumbar sak geleme dhewe, nanging tansah dipun wontenaken pasinaon ing pamrih supaya murid kala wau munggah ing reh derajatipun. Watone manungsa isih gelem napakake suku wonten bumi, waton nyawa tasih gondelan kalih raga. Sampeyan aja wedi nantang karo pacoban. Sampeyan ampun wedi nantang kalih pacoban. Negara Ngamarta semunipun sakmangke wiwit saka dhuwur, saka tengah nganti tekan ngisor lagi nampa pacoban saking Gusti ingkang Maha Nasa. Ingkang inti sarinipun, ingkang inti sarine wong urip aja wedi nantang karo pacoban. Lah sak sampunipun kahanan negara Ngamarta ingkang kebak ing raos prihatin, kula suwun paduka ampun mung maido, ampun mung nutuh diri lan mangku tangan, ning kudu ana osi ing manah krekating jiwa, melu uyung-uyung anyeng kuyung kangge srana yuwananing bumi negara Ngamarta. Den sik kula tak takon Semar tak tangklet, yen pancen sampeyan niku satriya pengpengan anake Prabu Pandu Dewayana, banteng-bantenge wong tanah Jawa, yen pancen paduka menika satriya lelananging jagat lancuring madyapada, paduka sampun mireng napa dereng ing Gunung Kutharunggu. Mapanipun wonten ing pertapan Swelagiri. Badhe wonten tumuruning wahyuning ratu ingkang sinebat Wahyu Makutharama. Pun pirsa dereng Den? Semareka den prayitna semurire eka ambalik titiyani gandayani trisanya pranama sasi. Wahyuning ratu sinebut Wahyu Makutharama Kyai. Inggih. Wahyu Makutharama niku wahyuning ratu ingkang isinipun wewarah pepakem hasta brata. Menawi kersa lho, menawi kersa. Ning kula mboten meksa. Yen sampeyan kersa monggo. Ing ri palenggan sakmangke kula dherekaken munggah wonten Gunung Kutharunggu. Mapanipun wonten ing pertapan Swelagiri. Nyiksa raga memulya jiwa. Kridanipun satriya kedah sarana laku brata, Gus. Kyai Semar pindha kepapak obor sewu satemah padhang tetrawangan. Awit saka pitutur lan pituduhe Kakang Semar Badranaya. Mula mula ayo enggal gandhengen tanganku Kyai Semar. Arjuna bakal nglakoni krida brata. Munggah ana ing Gunung Kutharunggu kang mapan ana ing pertapan Swelagiri. Anggayuh nurbuating Gusti kang wujud Wahyu Makutharama ya pepakem hasta brata Kyai Semar. Ah inggih. Sedya hayu bakale manggih rahayu Gus. Ndika Ndara Raden Arjuna, sampeyan ngagem tekate tekad satriya tanah Jawa. Mugi-mugi mugi-mugi saged kasembadan anggenipun paduka Ndara Janaka hanggaduh wujudipun Wahyu Makutharama Den. Tekad-tekad santosa. Sewaka. Mijil langenira sang nahar pati lampah hira alon. Pati. Gina rebek Badaya yuwarna nira. Sari sari ong o o ong. Iwang suksma adi linuwih muga paring pepayung mring panjenengan ingsun satemah ambabar pepadhanganing jagat Ngastina. Kawula nuwun sewu Kanjeng Eyang, Kanjeng Eyang Talkandha ingkang katemben rawuh wonten ing setinggil negara Ngastina. Kalilan ingkang wayah ngaturaken pambagi panakarami saha sembah pangabekti tandha pengaji-aji kula kunjukaken wonten ing sahandap pepada paduka Kanjeng Eyang Mahatma Resi Bisma. Hong ilahing awik nam hastu namasidam sidi sekaring buwana langgeng muga rahayu sagung tumuwuh. Iya ya gulup Duryudana banget panarimaning pun Eyang dene semono sih kadarman lan pakurmatan ingkang dok paringake marang pun Eyang. Dasare anggonku prapta wilujeng niskala nir ing sambikala ora liwat pangestuku mara gage tampanana putu Prabu Jaka Pitana. Nggih. Gorawalan anggen kula mundi kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing jaja rumeketing wardaya miwahana rah daging kaywanan. Bingah ing manah kula prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran ing segara madu kadi lumampah ing wanci pangklong kepabak ing obor sewu. Dene ing ngri palenggahan sakmangke paduka Kanjeng Eyang nyarirani pribadi rawuh wonten ing pendhapa negara Ngastina kula ngaturaken panuwun duh Kanjeng Eyang, Kanjeng Eyang Mahatma Bisma. Duryudana kawruhanana ya gulup. Senadyan ana paribasan sumur golek timba, tak baleni. Senadyan ana paribasan sumur golek timba sing tegese pun Eyang prapta ana ing negara Ngastina iki tanpa ndok timbali lan iki mengko aku bakal paring piwulang lan piweling. Pun Eyang bakal paring piwulang lan piweling kautaman marang jeneng sira Jaka Pitana. Nadyan ta jeneng sira putu putu ora nyuwun wejangan. Ya senadyan mesti akeh sing graita yen to pun eyang iki wong tuwa sing mung adol ilmu, wong tuwa sing bisane mung adol kawruh utawa pamer ing babakan ilmu. Upamane ana sing graita kaya mangkono ya wis kareben. Merga iki mengko sing tak gayuh iki luhur, sing tak gayuh iki utama. Mula senadyan wirang tetep bakal ndak lakoni, Ngger Jaka Pitana. Eyang mboten dados menapa, malah kula ngaturaken panuwun kanthi paduka Kanjeng Eyang kersa paring pimut, kersa paring piwucal dhateng Duryudana. Menika mratandani bilih ageng katresnan paduka Kanjeng Eyang dumateng ingkang wayah kula pun Jaka Pitana. Mesti kemawon paduka badhe, mesti kemawon paduka mboten badhe nigakaken Duryudana ingkang ngemban kewajiban agung ngemudeni lan ngayomi negara Ngastina. Pramila Kanjeng Eyang kadi dene winalik ingkang dados raosipun ingkang wayah nalendra Ngastina kula pun Duryudana. Pramila saking menika duh Kanjeng Eyang, sumangga ing ri palenggahan sakmangke Kanjeng Eyang Mahatma Resi Bisma kula aturi paring dawuh dhateng ingkang wayah supados kula tetep saged netepi dharmaning kanarendran kula duh Kanjeng Eyang. Hanjrah Kang Puspita Harum kasiliring samirana mrik ong sekar gadung ko ngas gandanyo ing maweh raras renaning driya ong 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 ong. Duryudana, Ngastina iki negara sing gedhe. Ngastina iki negara ingkang jembar turta dumadi saka pulo sewu ingkang bebanjaran. Lan wiwit jaman Nama kuno, senadyan negara iki dumadi saka pirang-pirang golongan, pirang-pirang adat, pirang-pirang suku, bangsa lan agama, nanging pirang-pirang bab iki mau ora ndadekake negara iki pecah, congkrah, dredah, munggahe panca bakah. Malah kepara amimbuhi kasantosan merga nggunakake gaman manunggal, ya nunggal cipta, nunggal sedya lan uga nunggal negara. Kanthi sarana budaya samat sinamadan, daya dinayan, sayek saeka praya lan tansah gumolong nengenake gotong royong Wasana akeh bangsa manca sing padha gandrung kayungyun marang kabecikan lan keluhuraning negara Ngastina. Wong manca kuwi padha gumun karo negara Ngastina. Ing atase negara sing kaya ngene jembare, semene akehe golongane, agamane lan suku bangsane, parandene bisa guyub rukun merga nganggo dedasar ingkang sinebut Pancasila. Inggih Eyang. Tah, mula saka kang mangkono Duryudana, pun Eyang mung saderma ngelekake. Senadyan wis cetha pratela, lamun sejarah Ngastina iki biyen apik, sejarah Ngastina biyen kuwi becik, aja nganti sejarah kuwi ilang utawa muspra lan sirna. Mula ndak pundhut kanthi banget paduka putu Prabu ingkang wis pinitaya dening lapisaning para kawula dasih minangka nyekel songsong agung tumraping negara iki, tutukna tutukna lelabuhane para leluwur-leluwurmu biyen ing pamrih supaya Ngastina kene tetep kuncara anjayeng bawana, ya merga saka kautamaning ratu, ya merga saka kepinteraning Nalendra anggone mangkreh lan mranata marang sagung para kawula dasih. Kejaba saka kuwi Duryudana, manungsa kuwi lamun tanpa ilmu kuwi ngibarate aji godhong jati garing. Nanging senadyan to manungsa mau nggegem ilmu, senadyan manungsa kuwi mau nggegem ilmu pirang-pirang, yen cak-cakane ora trep mungguing bebrayan agung, yektine ilmu mau muspra tanpa guna. Lah iki ngene Duryudana, ana patang perangan sing kudu digatekake tumrap tumanjaning ilmu, ya kuwi ing antarane siji sembah, loro tingkah, telu gumregah, kang pungkasan angka papat gagah. Jlentrehipun kados pundi Kanjeng Eyang? Kanjeng Eyang ing Talkondo. Angka siji sembah. Wong gayuh ilmu mono kudu tansah nindakake sembah, tegese nindakake panembah marang Gusti ingkang anyipta jagat. Awit pekliwering kahanan obah polahing manungsa kuwi ora uwal saka kemurahaning Hyang Agung. Maca nganggo mripat, mikir nganggo otak, ngrasa nganggo nalar, nulis nganggo tangan, kabeh mau peparing saka Gusti sing kowe karo aku wajib kanggo nyukuri. Kuwi sepisan. Lah dene ndungkap angka loro ya kuwi tingkah. Nadyan to kawruhe dhuwur, ilmune buntas, nanging yen tingkahe ora trep kelawan lajering kautaman, iki mengko kepinterane mung kanggo ngujo sing dadi kamurkane. Tegese pinter kang keblinger marang tumindak sing ora bener. Tah dene ndungkap ingkang angka telu, angka telu sinebut ya kuwi gumregah. Maknane sakwise antuk ilmu aja mung mandhek ana ing pengangen-angen, nanging kudu gumregah sing dadi rasane kanthi nganakake panaliten, ngembangake kawruh kang wis diregem, tundhone kawruh mau, ilmu mau bisa disumbangake marang para bebrayan agung kanggo srana kamulyaning kawula lan kuncaraning bangsa. Tah dene ingkang pungkasan Jaka Pitana ya kuwi gagah. Maknane gagah kuwi badan utawa sarira aja nganti gampang kena lelara. Kapan manungsa bisa nggayuh kawruh lan nindakake sing dadi ilmune, kalamun sarirane utawa ragane gampang nandhang gerah. Mula ana piwulang kang nyebutake sakjroning badan kang santosa bakal ambabar jiwa kang utama. Inggih Kanjeng Eyang. Tah, gunggung kumpule ngene Suyudana. Abang ijo banger bacin buthek bening tumraping negara iki gumantung ana astamu. Mula karep ben tetep agung wibawa lan makutamu. Ayo dina iki paduka putu Prabu ndak derekake. Ndak gandeng tanganmu sing tengen munggah ana ing Gunung Kutharunggu. Munggah ana ing Gunung Kutharunggu ingkang mapane ora ana liya mapan ana ing pertapan Swelagiri. Manut kabar ingkang sumebar pawarta ingkang binandhung ing Karna, Resi Kesawa Sidi ya Resi Kesawa Widi dadi sarana pambabaring ilmu kanarendran ingkang sinebut Hastabrata. Ingkang saripatine ya kuwi dumunung ana ing Makutharama. Ingkang kanggo paugeran lan pepakem 8 perkara isining jagat iki kinarya paugerane Sinuwun Prabu Rama Wijaya tatkala jaman Ramayana biyen. Permara reh manguswa omya ngambreng kadikaronaning kaswasih ring marga hamalakung risang ganda mastrat maca leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto inggih Kanjeng Eyang ngaturaken agenging panuwun ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit piwucal saking paduka Kanjeng Eyang ing Talkandha. Nuwun pangapunten magepokan kalian kula ingkang kedah nderekaken Kanjeng Eyang Mahatma Resi Bisma minggah mapan wonten ing wukir Kutharunggu utawi mapanipun wonten ing pertapan Swelagiri. Gandeng kula menika mutusaken menapa kemawon kedah kanthi gaman pirembakan utawi mupakatan kalian para pejabat sentana sentananing nagari Hastina. Mila kula nyuwun wekdal sawetawis Kanjeng Eyang prayogane kaya mangkono kula. Bapak Resi Durna, kula nyuwun gagasan ingkang wayah nyuwun wawasan babakan kula badhe nggayuh kanugrahan wonten ing pertapan Swelagiri. Bapak lole lole emprit gantil bunturi naga hawla hawla hawla. Yektosipun mekaten ngger anak Prabu Jaka Pitana. Yektosipun pun bapak inggih condong, pun bapak ing Sokalima inggih rumajang. Kalian menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun ingkang eyang ing Talkandha nuwun inggih Resi Mahatma Bisma nggih. Nyuwun sewu, nyuwun sewu, nyuwun sewu. Manut piwucal ingkang kula tampi, ratu ingkang utami menika kedah sugih kepinteran, angka loro sugih kadigdayan, lan sing pungkasan angka 3 sugih lelabuhan ingkang utama. Mongko mongko tri perkawis telung perkara kala wau punjeripun mapan wonten ing ilmu utawi kawruh. Mila prayogi sanget menawi paduka Angger Prabu kersa andhahar menapa ingkang dados aturipun ingkang eyang ing Talakandha. Tindak wonten ing Swela Giri, tindak mapan wonten ing Gunung Kutharunggu. Ngupaya utawi hanggayuh kawruh pepakem hasta brata ingkang kanthi sarana hanyiksa raga hamamulya jiwa supados anggaduh pepakem makutha rama kala wau nggih. Inggih, aturaken panuwun awit saking wawasanipun Bapa Resi Durna. Salajengipun nuwun pangapunten paman, paman riki ana Patih Harya Sangkuni paman. Nuwun pangapunten paman Sengkuni, kula nyuwun dawuh babakan menika kedah kados pundi? Cara rumus, cara konsep margi ingkang kedah kula tempuh, margi pundi ingkang kedah kula liwati paman Harya Sangkuni? Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kong kanduhan rimang lir lena tanpa kahanin lir lena tanpa kanin ong yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko Sang Dyah Utama inggih matur nuwun nggih. Matur nuwun wanci saha sasana ingkang sampun dipun paringaken dumateng ingkang paman ing kepatihan ing Plaza Jenar. Yektosipun waleh-waleh menapa menawi saking pamitang kula, menawi saking gagasanipun Patih Harya Sengkuni gesang wonten ing madyapada wong urip ana ing alam donya punika ingkang baku cara rumuse Sengkuni, cara konsepe Plaza Jenar. Wong urip ana ing alam padang punika sing baku sing penting siji mulya, loro sugih, telu kesinungan derajat pangkat. Dasare duwe bojo ayu turta bojone mau nek iso golek sing pinter mbayi. Lah niki niku swargane wong lanang. Punapa ta pedahipun sugih ngilmu, Punapa ta pedahipun sugih kawruh? Yen to rekoso sing dadi uripe, nete-nete sing dadi saben harine. Awit kata sanget lho, Ngger, kata sanget. Tiyang sing mendem kawruh, wong sing edan karo ilmu, ning nyatane malah gendeng. Niku kathah. Kathah tiyang sing duweni ilmu ning ora duweni kelungguhan. Akeh sing wong gendeng karo ilmu ning ora kesinungan derajat lan pangkat. Banjur ilmune diumbar turut dalan, angger ketemu karo wong mesti mejang, angger ketemu karo wong mesti ngandani. Ning warung barang yo mulang. Nganten niku apa yo umum. Kancane ra rembukan niku no dheke panggah mulang ae. Lan salajengipun babakan wahyu utawi kanugrahan. Menawi ngrembak babagan wahyu, wahyu iki jane napa? Wahyu niku panganan napa lho jane? Angger Duryudana sakurawane niku mboten nate entuk wahyu wiwit riyen nganti sepriki. Mang titeni wiwit jaman riyen nganti tekan seprene. Angger enek acara bersih desa dalange sapa tanggapane pira? Wahyu pirang-pirang jilid ya apa tau entuk Kurawa. Kurawa babar pisan ora nate entuk wahyu, ning ya nyatane sugenge ya kepenak, dasare ya sugih, kesinungan derajat kelawan pangkat ingkang inggil. Yen golek ilmu kung kanggone tujuane kanggo golek kawibawan, ngoyak kawibawan. Sakniki Sengkuni tak takon, sakniki kula tak tangklet. Gunane kawibawan niku napa to, Ngger? Nyatanipun upami kathah sing mastani Angger Duryudana menika ratu sing ora wibawa, ratu sing ora adil. Sok yen pilihan ratu ora bakal nyoblos gambare Duryudana. Ning nyatane bareng para kawula niku lambene dijejeli atusan ewon. Inggih mesti nyoblos sampean. Merga tiyang jaman sakniki niku ukurane ora ana liya, ukurane nggur duit. Niki lho do ngaku dhewe. Dados sedaya niku kawonipun kalian brana kang sarta arta. Paduka nyekel duit apa ae kelakon. Sugiya ngilmu njara langit. Wong lanang sugiya ilmu njara langit, sugiya kawruh. Wong lanang kok ora nyekel duit, cara wong Banaran Kulon ingah ini. Nggih, nggih. Dados sedaya niku kawonipun kalian duit. Wahyu kawibawan lan sapanunggalan niku kalahe nggur karo duit. Wong lanang-lanang sakniki niku penting nyekel duit niku saged kasembadan napa ingkang sinedya. Pun jenengan mboten usah gagas neka-neka. Ratu Ngastina rasah cenanangan golek wahyu, jenengan prioritaske duit. Urip teng donya niku ngaten. Wong lanang ora banaran, ora mastrip, kok iso geger rong perkara. Siji perkara dhuwit, loro perkara jerone jarik. Lah iki lho, iki lho. Napa ngaten nggih? Mongko sampun cetha ngegla kang tanpa warana. Yen Ratu Ngastina niku nggone wong sugih, Ratu Ngastina ratu nggone wong blegedu. Nuwun sewu, nuwun sewu. Saka sugihe Prabu Duryudana, saka sugihe Ratu Ngastina, Nyai Blorong mawon utang duit dhateng Ratu Ngastina. Lan kenging menapa? Kenging menapa Ratu Ngastina kok iso sugih? Merga rumuse dadi wong sugih niku sengkuni pun nyekel, sengkuni pun ngregem. Wong ki kok pengen sugih, kuncine mung telu. Siji, sregep nyambut gawe, loro gemi nestiti ati-ati, angka telu mentalan. Angger siji nyambut gawe kanthi sregep, loro gemi nestiti, angka telu mentalan. Utange 1000, mbaleki 1200. Pun to, mesti gampang sugih mblegedu. Dados menawi manut pamitangipun Patih Sengkuni, mboten susah paduka golek wahyu, tiwas mbececer wektu, buang tenaga, ngrusak pikiran. Pun niku manut gagasane Ploso Jenar. kadangmu padha waranten becik besok amendemo baris-baris kang prayitna. Ayu saranta wong ing Dwarawati. Inggih matur nuwun. Sakmangke sampun jejeg ingkang dados adeg-adeg kula. Adeg-adegipun Suyudana mboten badhe miyar-miyur. Kepiye Putu Prabu? Hayo ndak kanthi tak gandeng tanganmu sing tengen bebarengan munggah ana ing Gunung Kutha Runggu. Anyadang kang sarta anyadong nurbuating Gusti pepakem hasta brata wahyune Makutha Rama. Mangke riyin Kanjeng Eyang nyuwun pangapunten Eyang Talkandha. Blaka yuta blak kutang terus terang. Kula langkung mathuk lan gathuk dhateng gagasanipun Paman Sengkuni. Wahyu gabrak apa? Golek kanugrahan gabrak apa? Nyatanipun tanpa wahyu Duryudana uripe rina wengi tansah disunggi-sunggi, disembah-sembah wong sanegara Ngastina. Kula siang pantaraning ratri tansah kinemulan Raja Brana Mas Picis adus ringgit paribasanipun Duryudana bebucal mawon ancik-ancik mas. Mila pramila kula mboten badhe minggah wonten ing pertapan Swilagiri golek wahyu. Tinimbang dinggo biayaan teng Swilagiri, kula nggih turu malah penak awak kula. Lho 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 lho, kok ngono kuwi Duryudana? Welah dalah. Pandhita akarya wangsit pindha gombang adab ing pawang. Susung angin ngendi gone miwang kali ing kangkung. Iya jagat dewa Bathara wasisaning Abathara jagat. Putu Prabu. Lambeku nganti muntuk-muntuka anggonku sesorah marang kowe ning nyatane. Nyatane kowe wegah nampa warah nampik marang pitutur becik endo marang piwulang utama. Kowe diracun karo uwong jenenge Sengkuni. Wis tak titeni kok Duryudana, wis ora tak wis tak titeni. Begawan Bisma wis niteni wiwit kepungkur nganti jaman saiki. Ora etan, ora kulon, ora dusun, ora desa munggahe kecamatan kok enek Sengkunine mesti ora iso ayem. Anggere enek desa gegeran mesti sing digoleki endi to Sengkunine endi. Iki wis meratelake, lamun Sengkuni mesti gawe racun, Sengkuni mesti gawe gendra ana ngendi-ngendi papan. Duryudana sumurupa. Manungsa kuwi duweni mutiara papat sing makhluk liya ora duweni. Tak baleni pisan kas. Menungsa kuwi mau duweni mutiara papat sing makhluk liyane ora duwe. Siji, agama, loro moral, telu akal, angka papat rasa isin. Agama, agama kuwi prenatan saka Gusti ingkang akarya jagat ingkang tinulis ana ing Weda Suci minangka dadi tuntunaning jiwaning manungsa ingkang urip ana ing jagat gumelar. Kuwi angka siji ya kuwi agama, mutiaraning manungsa kang angka siji. Gunane apa? Gunane karben supaya manungsa mau antuk katentreman, lahir batin, keselamatan donya tekan akhir. Dene mutiarane manungsa angka loro ya kuwi moral. Apa to sing disebut dening moral? Moral kuwi tegese budi pekerti, tindak tanduk, solas loga, muna-muni kang trep tumraping para bebrayan agung. Mutiarane manungsa kang angka telu sinebut akal. Akal gunane kanggo ngulir budi, ngulur nalar, miwir pikir. Manungsa yen kedunungan akal bisa mbedake endi becik, ngendi ala, ngendi halal, ngendi haram lan sak liya sak panunggalane. Kuwi mubeng seser jenenge akal. Mutiarane manungsa kang pungkasan angka 4 sinebut rasa isin. Kuwi makhluk liya ora duweni, sing duweni ora ana liya makhluke Gusti kang sinebut dening manungsa. Mutiaraning manungsa kang angka 4 sinebut rasa isin. Kewan kae ora duwe rasa isin. Buktine apa? Buktine jaman kepungkur nganti tekan seprene, aku durung ngerti wedhus kok katokan nek ora dikatoki karo menungsane. Gandeng saiki tak sawang-sawang kahanan ana ing negara Ngastina panas. Wiwit saka Sentana kang ora nggatekake panjriting panalangsaning para kawula dasih. Angger Duryudana sakurawane, sak patihe sing jenenge Patih Sengkuni kok ora duweni mutiara papat kang dinduweni karo menungsa liyane, banjur apa? Apa bedane Kurawa karo kewan sikil papat sing gane jegok kae? Yogya malih kinarya palupi surya putra Narapati ngawunggo lan Pandhawa tur kadange panyayah tunggil ibu. Amit pasang Kalimantabik kepeksa radi maju anggen kula lenggah Nyai Prabu. Nyuwun sewu kados pundi Kakang Angga Karna Basena? Nyuwun sewu. Menungsa menika tipake padha lonjong ning atine ora golong. Manungsa kala wau tipake padha lonjong ning atine ora golong. Padha-padha pejabat ingkang mapan ana negara Ngastina, padha-padha sentana sentana negari Ngastina. Nanging menawi kula Karna Basusena nyuwun pangapunten kula radi geseh dhateng menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun ingkang paman ing Plasa Jenar. Nggih, enten napa Kakang Karna Basena? Nyuwun sewu Yayi. Sanget boten nginten, sanget boten duga mana. Paduka kok mantun bantah, paduka mantun badal ingkang dados dawuh pangandikanipun Kanjeng Eyang ing Talkandha Mahatma Resi Bisma. Nyuwun sewu. Tumrap Rakanto ing nganggo Karna Basena selak mesakaken nasibipun para kawula dasih ingkang kirang sandang tuwin boga. Mila Yayi, prayogi paduka enggal anyadang tumedakipun wahyu Makutharama. Sampeyan niku mireng napa mboten? Kula mboten butuh wahyu. Wahyu ki abrak apa? Lho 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 lho, menawi mekaten. Menawi paduka mboten butuh etang ageng tresna kula dhateng negari Ngastina paripeksa nadyan Rakanto mboten kaparentah kula badhe jumangkah Karna Basusena badhe kumrembyah minggah wonten ing wukir Kutha Runggu ingkang mapanipun wonten ing pertapan Suwelagiri. Sampeyane arep golek wahyu ndang golek. Duryudana ora ngongkon sepisan malih. Duryudana ora butuh wahyu. Ketang ageng tresna kula dumateng negari Ngastina. Karna Basusena ngrumangsani wonten salebeting batos Karna saged keceh Raja Brana urip mubra-mubru mulya dadi dipati wonten Ngawangga. Awit kula dipun cukupi butuh kula kaliyan negara Ngastina. Pramila do Yayi. Ketang ageng tresna kula dumateng para kawula dasih ingkang siang pantaraning ratri anandhang kacintrakan anandhang kacingkrangan ingkang dados gesangipun pramila kula nyuwun pamit. Karna badhe minggah wonten ing Wukir Kutha Runggu mapan wonten ing pertapan Swelogiri. Kula boyong Wahyu Makutha Rama. Kula boyong pepakem Hasta Brata kagem katentreman miwah karaharjaning negari Ngastina Yayi. Yayi Jaka Pitana. Gandanya sekar gadung. Tuwing kembang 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 Yayi. Ridho mawur mangawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula para panggri ing turangga hesti menyemang dwaja kang kekiter ora kata ingkang dwaja duwaja lelayu sepit Nyanyi Jaya Jatra kula wonten dawuh Kakang Narpati Kakang nganggo Karna Basinami jingkeng rayi Sindhu kula pun Jaya Jatra. Kowe aja kaget tak timbali ado ndak awit cerak-cerak saya ndak raketake. Awit katemben wae. Katemben wae setinggil ing negara Ngastina, Sang Mahatma Resi Bisma paring dawuh marang Yayi Prabu Duryudana. Iki dina bakal ana tumuruning wahyu ratu kang ingaranan Wahyu Makutharama, mapan ana ing Wukir Kutha Runggu kang mapan ana ing pertiapan Swelagiri. Mongko nyatane Yayi Duryudana datan kesdu anggayuh wujuding wahyu. Rana Yayi Duryudana wis ngrumangsani dadi ratu, wis bisa ngregem jagat iki. Lah lajeng kula katimbalan wonten wigatos ingkang pundi Kakang Narpati. Iki wis dadi kewajibanku lan kewajibanmu. Tanggung jawabe Narpati Karna lawan Yayi Jayajatra ingkang minangka dadi Senopati Agung mapan ana ing negara Ngastina. Kudu melu-melu mikirake babakan katentremaning negara Ngastina. Syukur gawe bisa amboyong wujuding wahyu Makutharama. Nuwun inggih. Dados menika sinuwun Prabu Basena badhe minggah wonten ing Wukir Kutha Runggu. Pancen bener Yayi. Aku kelawan Siadi Yayi Jayajatra kudu bisa nuduhake labuh labetku, labuh labetmu, mbok menawa uripe Karna lan Jayajatra sakwutuhe diuthukake kanggo negara Ngastina. Lho niki. Kula namung mituhu dawuh paduka malah kepara. Kang Rayi sampun samapta ing gati sawega ing diri. Kula badhe nganti wadyabala kula saking negari Sindhu tumuju wonten ing Wukir Kutha Runggu mbok menawi niki mangke wonten bobol barating perkawis. Prajurit Sindhu dadekke siji kelawan prajurit ing Ngawangga. Besok dadak ngenteni apa budhal sak mengko muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Mara coba Yayi Jayajatra nabuh bendhe sepisan dandan pindho mlumpuk kaping telu kabodholake. Nabuh gong beri minangka tetenger budhaling wadyabala. Lho niki sendika Kakang Narpati. Kumreh kang bala lumares budhaling prawadya Hey! Lo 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 lo. Lo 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 lo. Hoi ah. Awas. Hei. Ae. Hei. Ae. Ae. Ei ei. Ae ei ei. Ae ae ae. Hei. Ah. He ah he he ah he he ah he. Ah ah he ah he ah ah. Awas. He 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 ah ae ae. Hei ah. Lo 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 lo. Ya. Wah. Ah. Wah, bi. Dua, tiga. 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 Dua, dua, tiga. Oi, ah. Hei. As. Ah. Oi. Ah, ah, eh, ah, ah, eh, ah, ah, eh, ah. Lo, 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 eh, ah, ah, lo, lo, eh, ah, ah, Hei. Hi ho hi. ah. Lah, lah, maju, maju. Yo, yo, maju, yo, yo, yo. Ayo. Ketoprak pangreke kuda anyoklang krincing-krincing kendali keriting kuda rajang-rajang adalah sakire lorong masak nutriraka angiring prawadya bala prang ketoprak pangreke kuda anyoklang krincing-krincing kendali keriting kuda rajang-rajang adalah sakire lorong masak nutriraka angiring prawadya bala. Lah, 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 lah. Oh, nggak salah. Hai. Ah. Ah. Oi. Oi. Oh, nggak salah. Oh, ah, i. Ah, ah, Woo. ah. Woo. Hey. Ah, oh. Yo. Oh, wah, hey. Hey. Oh, wah, hey. Hey. Hey, oh, hey, hey. Hey, hey. Ah, hey. Ah, hey. Ah. Ah. Hey. Hey. Ah. Ayah. Ayah. Ah. Hey. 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 Hey, hey. Hey. Ah. Hey. Ah. Hey. Yo. Oh. Ah. Hey. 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 Ah. Hey. Ah. Hey. Hey. Ah. Yo. Ya. Yo. Yo. Hey. Yo. Oh. Oh. Oh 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 oh. Hey. Yo. Kasor lan pajaring Siung gajah duh mas mirah Indrajit pantunungipun Rikma memes ngembang bakung ong nyengkir gading ngrenggo jaja jarweng ranu duh wong ayu Singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyucup. Bapak Durna ora usah usul. Nggih, mboten. Ora usah melu ngandani. Mboten, mboten. Mboten, mboten. Nuturi ngayang-ngayang kula mengki tiwas dipecat. Lah iya. Ratu niku tetame ngaturan, gegaman pranatan. Wewaton aturan utawi pranatan nguntungke ratu sak pejabate. Tanpa wahyu Duryudana isih bakal urip mulya. Nggih. Kula sarujuk. Mila menika menawi ngaten Paman Harya Sengkuni enggal kabubarna ingkang sami nggantung siba manira arsa kundur hanggraton. Nuwun inggih nok-noknon dhateng sendika mangestakaken dawuh anak angger Jaka Pitana. Lah ing kono ta wau sabet biar katalika wau sampun paripurna nggih nyawawan pangandikan ingkang mapan wonten ing pendhapi negari Ngastina. Bawane bawane Sang Buminata arsa kondur hangedaton kalamun cinandra tansah singlar saking ngubaya. Pangatak pangatak apa sing kudu tak ado. Mongko aku Lenga patra.